Bertangi bar Akbar. Akbar tangi apa oleh? Ayo singkatnya sholat itu kilo le. Kok tambah dia enak-enak no? Ya lek kemulan melungker. Akbar tangi le. Bar ngantuk aku mah. Aku tak turu ayo kak melok sholat id. Ayo Akbar tangi yo bar. Setahun pisan lo le sholat id kile. Ayo tangi yo meleo. Bar wis dinteni papamu iku lo jagongan di ngarep kono. Ayo tangi yo ndang adus-adus ndang budal nang masjid. Akbar duh mama rek mataku sik sepet iki lho mah. Lah iya ndang nang ojeding bar ndang adus ndang gebyuran banyu cek gak ngantuk. Ayo bar cek gak telat bar cek iso sholat di jero masjid. Lek di jobongku iku lho panas-panasan bar. Akbar rek tangio po ona jauh tulung nak mama nak tangio sholat it ayo nak. Duh yo wes jarno gak usah dilempiti cak mama sing lempiti sampe ndang ngados kono kramas cek seger cek wangi. Sus ayo sus siap-siap lo sus ngenteni Akbar ados tok mari ki langsung budal nang masjid lo sus. Oke Mbak Lel beres. Api iki apa sing iki yo lipstike yo. Lek iki gonjreng tapi gaenane gak enak. Lek iki koyo kurang gonjreng. Iki ae wis. Lagian, kamu mau sholat kok pakai make up siang? Dari tadi kok bingung lipstik. Aku lek gak gawe lipstik iku pucet yang. Lah prasane ketemu wong-wong akeh gak ayu. Yo malu. Ya tapi jangan tebel-tebel yang kalau pakai make up. Nanti selesai sholat pakai make up tebel gak apa-apa. Wis yang ojo ngurusi wong wedok ae. Sing penting aku make up lak duwe wudu ah. Kamu mlaku ambek bojomu ayu, iku ana kebanggaan tersendiri. Rute Galak Gampil Lebaran 2024. Pertama sing wajib dikunjungi ku Bu Fitri. Soale soge pasti nek kene dikai duwe akeh. Bu Fitri, mari gatok Bu Fitri lanjut neng omahe Bu Tika. Nah iki wonge baik hati soale Umi. Mari gatok ome Bu Tika menggo neng ome Mbak Eli lalapan. Nah biasane nek kene iki dikai mangan. Dadi mulai isuk bulan gak usah mangan. Mari omahe Mbak Eli neng Mbak Neni ku. Alah Mbak Neni terakhir ae opo? Lebaran tahun wingi mek dikek sewu medit oleh lemu eto. Iki lanjut tae ning omahe Pak Madi. Nah, pokoke iki senengane ning arek-arek cilik. Bulan jeneng ngono. Terus lain-laine standar sesuai umume. Lek sing wis kaya dulur dhewe gampang keriae, soalnya benino ketemu Mama Lela, Mak Tun. Oh, ya Allah, iso kelali lho. Guru ngaji. Bulan-bulan kok iso ne lali guru ngajine iki lho. Lan, kon lak wis duwe wudhu se lan. Ayo ndang budalang masjid. Kok ket mang gambar-gambar tok ae. Lho, iki gambar kudu sekedar gambar, Cak. Iki gambar no duwe sik dilungkas iki lho mari. Yo cepetan. Ono ikon iku. As-salatu sunnat at-tarawih rak'ataini jami'atan athabakumullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli alaihi. Bakalan kangen maneh rek ambil Bilal tarawih. Ya Allah, semoga aku dipertemukan lagi dengan bulan Ramadan di tahun 2025. Amin. Apa ose cak? Dalam satu tahun bulan Ramadan keping pisan. Wae kan dalam satu tahun bulan Ramadan keping papat. Enak cak, riyoyo ping papat pisan. Lek riyoyo ne ping papat lan seneng gawe arek cilik, mumet gawe sing tuwek. Yo gak popo riyoyo ping papat, pokok THR ping papat pisan. Maafkan lahir dan batin. Minal aizin wal faizin yo ma. Mohon maaf lahir dan batin. Sepurane aku akeh salah nang sampean.
Ma ya jen sepura ya le. Ma kurang bisa nyenen awakmu mulai cilik. Sepurane yo nak yo lang kilang. Sepurane yo mak, aku yo gelek ngrepoti sampean. Wis ta le. Mak berharap awakmu iku berubah lebih baik. Awakmu anak mak satu-satunya. Sampai kapanpun mak melok awakmu le. Mak tuwe awakmu sing rumat lah. Muka-muka awakmu seger waras ya lang. Selamat dunia akhirat le. Yo mak sampean pisan muka-muka seger waras. Te. Mak, minal aidin wal faizin yo mak. Sepurane lek aku duwe salah akeh nang sampean. Padha-padha te. Menungso nggone salah, lek aku duwe salah nang awakmu sepuro yo te. Iya mak, padha-padha. Walaupun awak dhewe gak saudara mak, tapi awak dhewe kok saudara mak. Lang, lahir batin yo lang. Yo pak, sepurane sing akeh. Mak, mari kita nomai koncoku yo. Lang, iki si isu riaya pertama le, kok wis kate keluyuran sih? Maksudin kok sore mak. Oh iya le, kok sore yo gak popo. Mas, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sepurane ya mas, lek aku akeh salah nang sampean. Iya dek, podo-podo, minal aizin wal faizin, sepurane sing akeh lek aku ndek salah nang sampean. Pa, minal aizin wal faizin ya pa, sepurane lek abar akeh salah. Iya nak, podo-podo. Ma, sepurane sing akeh ya ma, lek abar duwe salah. Iya le, mama nyepurani kok nak. Ojo nakal-nakal, pesene mama iku tok. Iya, Ma. Ojo seneng godho wong tuwek. Ojo seneng gawe wong tuwek kepikiran. Ya nak ya. Iya, Ma. Maafin aku ya sayang. Aku sering menjadi istri yang durhaka buat kamu. Aku sering membantah kamu. Aku sering menggoblok-goblokkan kamu. Sayang, maafin ya. Iya, tak maafin. Tapi kalau bisa, jangan diulangin lagi ya sayangku. Pokoknya, aku cinta nang kamu tok yang. Karena sing iso gantiin kamu. Sing setia yo yang nang aku. Iya sayang, aku itu cinta sama kamu, setia sama kamu, sayang juga sama kamu. Aku cinta mati nang kamu yang. Mbak Lela. Mbak Lel, aku njaluk sepuro yo nang sampean. Salah aku wake nang sampean Mbak Lel. Baik disengaja ataupun tidak disengaja Mbak Lel sepurane sing akeh. Tapi koyoke salamu nang aku selalu disengaja, sus gak tahu gak sengaja. Iya mangkane aku nyaluk sepurane Mbak Lel. Yo padha-padha. Mbak Lela yo sepurane yo. Lek tau ngomong gak enak nang awakmu, tau nyinggung awakmu, tau gak salah nang awakmu ya Mbak Lela njok sepurane sus. Mas Fikral, sepurane sing akeh yo Mas Fikral. Iya Mbak Sus, podo-podo sepurane sing akeh aku ndek salah nang sampean. Wingi sangune kurang Mas Fikral, lek ate ditambahi gak apa-apa Mas Fikral. Iya engko Mbak Sus. Sepurane yo to lek abar akeh salah. Iya, Bar. Sepurane yo to lek abar nakal. Gak popo, Bar. Wajar arek nom lanang nakal e. Sing gak wajar iku lek lanang gak nakal. Yo gak oleh ngono ta, Sus, mosok ponakane diuruki ngono. Ya gak oleh Bar, mas yo lanang, mas yo wedok ya gak oleh nakal. Wis sak umume ae. Mbak, aku minta maaf ya. Iya Rok, sama-sama. Mbak Lela juga minta maaf kalau banyak salah, pernah kasar atau ngomong gak enak sama kamu. Iya Mbak. Mas Kral, aku minta maaf ya Mas Kral. Iya Rok, sama-sama. Maaf kalau ada salah. Mak, Tony ini nanti? Kok lamanya buka kena wongi? Assalamualaikum. Sam. Sepurane dulur, menungso ngene salah lur. Sepurane Mbak Lel. Iya Pak, podo-podo lah aku ake salah ya sepurane. Sepurane lur. Prok. Oh, ya sepurane le, salaman le.
Kok modalnya kesusu ngono kate nandi? Ora kesusu gak dikokon longgo iki opo iki aku kate longgo. Hei, bulan nanti kok karene? Bulan ya wis ucul Mbak Lel, mak mari salat yo, rukuk dilepas langsung berangkat. Iyalah. Banter ta dek segala gampil. Enak jeruk iku. Ya. Daripada sewingi yo. Ya enak ya. Heeh. Ben, nek gak ada sebatu dek kono. Mak kok nanti kok lalange buka kena wonge. Mak ngomong nang aku nang dulure Mbak Lel ambek Gilang diluk jare. Bar, bar, iku lho bar, kowe kate njupuk dhuwit bar, kate disangoni kon bar. Le sangune le. Suwun, Pak. Podho-podho. Piro iku te? 20 sus. Dongakno bar, lek Pak RT bayarane koyo papamu, tangi lebih ambe aku. Amin. Lahir batin yo, Ndak. Minal aidin wal faidin. Piro-piro salahku aku njaluk sepuro. Aku ya jaluk sepuro mas, purane ya kesalah e. Iya ndak, aku berharap sampai tuwek mewek aku ngelakoni urip iki ambek sampean ndak. Amin. Aku cinta nang sampean ndak. Sampean adalah pelabuhan hatiku yang terakhir ndak. Aku ya sayang nang sampean mas. Sampean adalah imam terkuatku. Minal aidin wal faidin temenan lo ya ndak. Kosong-kosong, gak ono sing salah. Sepurane ndak. Lah bosnya kok nangis-nangisan terus. Pak. Pak. Oh iya Wan, Rene le. Pak. Aku njaluk sepurane ya, Pak. Iya le. Saake-ake salamu. Bakal bapak sepuro soalnya awakmu anak bapak le pesene bapak mek siji aja durhaka-durhaka nang bundamu le aku njaluk sepurane sing akeh yo yo wan podo-podo yo alangkah baiknya aja nyeluk le celuk endah bunda mek siji ku njaluk anak bapak iya ndah. Oma. Akhirnya kita menjadi keluarga yang utuh. Omanya sing akur, sing rukun le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Melbute, melbute. Hei, sepurane sing akeh. Lek selama iki aku duwe salah nang awakmu. Iya, te podo-podo. Mbak sepurane. Iya, Pak, podo-podo. Sepurane Wan. Iya, Pak. Aku lek akeh salah nang sampean sepurane yo. Iya, podo-podo. Mas jajane, Mas. Oh. Endi rek iki rek nang omahe bos mosok gak ono cairane. Iki lho panganan sik te. Cairan bos butuhi bos. Gak ono cairane ya, Bos? Ono te sik ala sabar. Cairan opo sih? Lengo gas ta? Lho. Cairan ngene lho, Bos. Monggo Pak dimaem. Nggih, Mbak. Kon arep-arep cairan piro sih te? Yo manut ta, Bos, apa jare sing ngekeki? Lho 50.000. Nyo. Tohir 100.000. Nyo, ne. Juragan aspal 150. Sik kurang ae te. Anake siji 200. Wes. 300.000. Munyero kampung kene, ga ono sing kei wong tuwek kaya awakmu ngene iki 300.000 kecuali Tohir Algidroi. Suwun, Bosku. Ga ono rencana njaluk sepuro ah? Nang sopo? Nang omahe Lela. Ngapain? Lek kepin sepuro-sepuran, ya Lela mbek pikiran kok nang kene. Baru tes sepurani. Lek aku kok nang kono, lapo harga diri, Bos? Mosok juragan kate marani cokroco kaya ngono iku. Pak, wis Pak, riyo-riyo iki. Ayo ate nek pangante jajane. Iya, Hir, nek kono dikai jajan, nek kene dikai jajan. Kon lho. Iki bojoku tuku piro? 250. Jajan apa iki, Ndak? Nastar. Nastar apa? Nastar premium, Mas. Rungokno. Nastar premium 250. Gak karuan setahun bisa nang mangan iki. Oke, panganan. Iya, Hir. Tak bukano ya. Wis, Hir, warek aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok golang lu golang. Mari disangoni bos yang lang. Aja ngono ate.
Salam aja dorong kok mbak sangu. Cair sepurane sing akeh yo. Ya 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 ya. Beli rosa sepurane sing akeh. Iya lang. Pren sepurane sing akeh pren. Iya pren. Nah. Arek loro iki lek delok-delok kok mirip ya yo. Yo gandengan Gilang eh. Dengan di kontete. Gilang ambek Wawan Putian Wawan motomu katarak te. Sepurane lo iki lang yo. Jujur aku rindikan Wawan. Soalnya Wawan anakku. Wis ora sanggup piro kon lan tok wong-wong. Eh? Wis ora sanggup piro? Durung ana sing kei sangu cair. Krungu dhewe kan konte. Gilang ya mene dorong itu sangu. Wong kene iku sak mene lho, Teh. Dungakno aku mari ngene sak mene. Aku tuku omah nang Griya Santa. Engko aku pindah kon sing susah Teh, gak iso ketemu aku. Nyolang. Lulang, aku mang jangon 300.000 lang. Ya, tak tambahi. Ya kurang. Uwis, kon wis gede. Kon wis kerja, wis iso golek duwe dhewe. Matur suwun ya, Cair. Yo, Pak, aku tak keliling sik yo. Siap, Lang. Balok, Lang. Eh, aja dhisik. Bapak sik ono perlu dilu. Aku balik yo. Kon malah sing tak jaluki tolong, Teh. Sik kon dekene ae iki. Gak duwe foto keluarga blas, Teh. Ayo foto no. Sing formal, sing formal. Aja tengengesan. Gak usah mesem. Sing tegas ngono lho, Wan. Ayo, siji, loro, telu. Mana hir? Siji, loro, telu. Nah, saya ini sing manis, Wan, sing manis. Sing manis, senyum aja kepeksan. Relax ngono lho. Bisa. Wis, sampean bisa ndang guyu nda. 1 2 3. Mana? Mana? Mana teh cepetan? 1 2 3. Ayo saya ini terakhir teh gaya bebas. Duh, wis po opan. Wis tak lawan kurang bisa nih gitu. Gaya bebas, saya gaya bebas. Guyu wah. 1 2. Ya. Mana? 1 2 3. Mana? 1 2. Kon kepeksan kon. Ayo. 1 2 3. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Sepurane ya Kral, lek duwe salam minalah idin lho Pak Idin. Iya Ki, padha-padha sepurane sing akeh. Sepurane sing akeh Mas Kral. Iya Mbak Lu. Mbak Lela nanti Mas Bi? Di jeding kok Mbak. Dik, Dik. Jajane Mbak monggo dimaem. Mas Bi. Minal aizin wal faizin. Maafkan lahir dan batin. Selamat izin wal faizin yo. Menungso kene salah ana perkataan yang tidak enak, perbuatan yang tidak menyenangkan, mohon dimaafkan Besti. Lahir batin Besti. Minal aizin wal faizin, ayai akbar lahir batin. Lah nanti arek elel. Metu nanti? Gak ngerti. Teleponan po? Lah wong HP-ne dicas dek kamar. Ojol lo jeng. Kok metu ambek Gilang iku mau, tapi yo mbun jenenge arek riyo yo ngene ae. Ya wis engko lek wis bali kok nang omah yo. Iya. Sus. Susi. Sus metu diluk kene lo Sus. Kene lo metu riyo kok nek jero kamar ae. Alaizin wal faizin. Nelaizin wal faizin. Barok nandi Sus? Karo metu Mbak Lel. Loh, kon kata nandi? Nang kamar. Kan wis mari sepura-sepurane Mbak Lel. Biasa. Lagu lawas. Minal aizin wal faizin. Ya opo Krel kerjaanmu Krel? Ya mulai teko nol maneh iki. Awakmu ya opo kerjoe? Alhamdulillah lancar ya wis disyukuri ae. Lah iki lo jus jeruk enak. Kan enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pilih ono jus jeruk. Mbak Lel sepurane yo. Yo Le padha-padha Mbak Lel ayo sepurane yo minal aizin wal faizin yo Le. Mbak Lu sepurane. Iya Wan padha-padha. Kakim sepurane. Iya Wan. Mas Bik sepurane. Lah iki wong tuamu kok gak melok. Ndek omah Cak Kim. Lek Rosa iku lo gak gelem dijak keliling. Oh alah. Ayo Dik marine nang Metohir. Ayo Mbak Lel nama tau bisa Mbak Lel. Enggak, kenapa Wan wong sing darahe Mbak Lel iku bapakmu tok. Yo lek gelem jadi kene apa ketemu di tengah. Lah apa aku rono ya sepurane yo Le yo. Kok lak ngerti dhewe watake bapakmu yo apa. Lek aku ngono saking duwe utang budi fik nang Tohir. Lek gak kenal Tohir, aku yo gak kira kerja di aspalan. Iya Kim.
Tapi Tohir opo ayo kok berubah total saiki pian padahal gak ngono lho. Semenjak duwe-duwe iku lho Cak Kim, ngomongi ngawur, aku ya wis gak kurang-kurang ngelingno. Bapakmu iku jenenge kaget le, bapakmu kaget yo. Yo kan gak kulino ngono moro-moro ngono kaget. Enak jujur iku. Ayo jeng gil ono aja. Temenan iki meres dhewe ket mang sopo. Minta izin Pak Breng. Iyalan, podo-podo. Pak Breng yang duwe salah ya sepura nono. Kok ono jo nakal-nakal. Ojo ngelamak-ngelamak nang cacakmu. Iya Pak Breng. Bule Rosa minta izin yo. Iya Bulan, podo-podo. Ayo di pangan jajane. Le ora di pangan, ora tak sangoni lo kon. Pedes iki jajane Pak Breng. Gak popo, cicip-cicip-cicip lo. Sangono lo yo. Iya. Ambune lombok iki Pak Breng. Gak popo panganen ta lah. Jalu sangu piro sih kon Lan? Yo sing akeh Pak Breng, mosok kate titi. Enak Ulan. Enak bulek rosan. Cim pedes. Halo kan? Halo. Bulan lima pedes-pedes tok, loro weteng senep. Nune jeting Pak Breng. Sik Lan. Nune jeting. Bakuan Pak Breng. Bulan dobol, riyo-riyo malah nurut ngising. Duh, Pak Breng rek ngawut. Ini lah malah senep petengi Bulan. Lek mangan pedes-pedes tok. Iya. Oleh piro rek Bulan saiki. Lumayan oleh ake. Ike sih durung ning Mama Lela, ning Mak Tun, ning Mbak Tuti, ning Lek Peno. Lumayan rek, oleh 300 lebih bisa gawe tuku make up, lipstick, foundation, sak sabun muka barang. Waalaikumsalam. Kene iki mlogo, iki mlogo. Balu sama nunggu. Dah, kene kopi ndak? Enggak usah, Her. Aku mari ngopi di omah Bu Sukat. Minal aidin wal faizin yo, sepurane lek duwe salah. Yo jelas salahmu akeh nang aku Kim, masih aku mbok musuhi ramah salah. Gak ngaruh. Cahir, sepurane sing akeh. Yo Mbak Lu podo-podo. Mbak minal aidin wal faizin. Yo Mbak podo-podo. Ayo di pangan. Yo. Gak mudik ta Mbak Rosa? Yo mudik Mbak Lu, engkok bengi paling, tapi gak nginep suwe-suwe. Sewengi tok paling ndak yo. Yo Mas, sewengi tok. Di arep-arep dulure Mbak Lu, dulure di kono uake. Ono sing duwe pondok, ono sing DPR, ono sing dosen. Pono aneh iki, ciri-ciri telu dadi dokter kabeh. Berprestasi kabeh dulure Mbak Rosa. Iya, iki duduk wong sembarangan kaya awakmu Kim. Monggo Mbak, jajane dicicipi. Yo iki nastar sing tak kepingin-wingi ku, nastar sultan. Iki sing ciliku Mbak yo. Cilik ngene 250 Mbak Lu, sama cilik i. Iya sing gede iki 250 Cak Her. Heeh, wis sampe buka gak apa-apa. Kok kepengin iki, Mas? Yo sini-sini ta lah. Yo jarno ta lagi, mau jenenge wong kepengin. Muter-muter gak kirane nemu, mau ketemu jaman di cilik sampe buka. Lego rek. Ono lek tak iki mbek tante Lulu. Kok wis mari ya sing ngantong lan. Wis Pak Breng, minal izin yo, lek Hakim. Minal izin tante Lulu. Iya pulang. Oh iya Lan, Bulan kurung disangoni ya milik Takim. Ya. Suwun Lek Takim. Pak Breng mah ya durung nyangoni ya Ndek ya. Durung Pak Breng. Ya, 150 kurang Ndek. Enggak Pak Breng akeh iki. Cacakmu mang ya mari disangoni ya Pak Breng 300.000. Sampe di sana Mbak Lu disangoni. Buyon dah guyon. Hei, saya ngekei sopo di kampung iki paling ake Pak Breng kan? Iya Pak Breng paling ake Pak Breng. Ya mesti ae, lalek saiki sopo saya kate ngalano Pak Breng. Lak ngono Hakim kenyataane. Iya Hir. Ya wis Hir, aku tak keliling nang liane mumpung urung awan. Iya Kim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, Bulan sepurane yo. Lek Bulan sering rewel, kudu sampean ngrepoti sampean. Kon teko ndi ae? Kok kaya jam ini nang omaku. Ya sik keliling ta, lek sing kena
kenal-kenal gelo ketemu ngene iki yo keri-keri, Mak. Mak, kasih sangoni ya Bulan. Kok se sangu selan? Ya iya ta, Mak, wong kira iya setahun pisan. Si. Wih, mek 10.000, Mak, entuk apa iki? Lan, Mak iki gak kerja. Mak iki yo gak duwe bojo rondo. Kok lek pengin sangu akeh, kulo. Nang omah male lambe Mas Fikral, pumpung sepi, mang buat tok gayoi. Iya, Mak, suwun yo. Gak ono ombe-ombean ngono ta, Mak? Gak ono lan, lek jajan iki ono. Ih, bubur coklat rek, enak iki. Lah kok isi kerupuk? Penipuan iki jenenge, Mak. Wis ta, wis. Kok nek pengin jajan enak iku lho, nang omah male lagi, oke? Sampean riyo-riyo penipuan, dosa gede sampean, Mak. Wis budhalo nang omah Lela selamat tuwangi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Om. Lama kon yo Mama Lela iso diparani sing keri. Berbatin Mama Lela. Lah apa kok gak diparani mang, mau kowe cedhek. Sing muter-muter dhisik Mama Lela, sing kenal-kenal sing cidek-cidek keri. Duwe akeh. Iya ta. Papa Fikrah ti. Bulan. Heeh. Gak disangoni ta Bulan. Ya dorong. Salim gak sanggup. Dari batin. Iya Lan. Oleh akeh Mama Lela. Wih, ini ku disimpan duwe. Ya. Tak gawe tuku make up. Wah, jauh tuku make up tuh ditabung. Sebagian tak tabung. Iki lo Lan sanggune. Kabeh iki. Iya tak kabeh. Suwun lho Bapak Mikral. Piro iku? 200.000. Waduh ya, ayo merek oleh sangu 200.000. Lan, iki lho tak kei galak gambil 50.000. Nyonya mulio, gak usah minal izin wal faizinan ambil Tante Susi. Kok mesti 50.000 Tante Susi? Kon tak kuweplak lho ya, tak pongor gelem akon. Wingi tas tak kei duit 200.000, gak tambah tuku sendalmu kok. Wis ndang mulio Tante Susi kari turu ngantuk. Kait mangkuwes seli tangan kembung salamantok. Ya, minal aidin wal faizin, sepurani lek akbarake salah. Iya nak, podo-podo, ayah ya sepurane, minal aidin wal faizin. Tante Lulu, minal aidin wal faizin. Iya le, podo-podo, Tante Lulu ya sepurane sing akeh. Cak Kim, sepurane sing akeh. Iya lang, podo-podo. Lalu sepurane sing akeh. Iya lang, podo-podo. Saman di opo sih le, ayah ini kok bisa diparani keri-keri. Mang saman tak parani nang omay genok. Dijak Mas Gilang iku lo ya, muter-muter. Kayak itu tas duwe sepeda Vespa Matic anyar iki yo. Ngono iku dijogo le, dirawat sing temenan. Ojo sampe ilang, iku regone larang. Seakan Papa Fikral le, kondisine gak koyo biyen saiki iku. Ayah ngerti le, saking ayah meneng. Le ayah melok-melok engko seakan mamamu. Nggih ya. Ya apa bar? Mari lebaran liburan nanti iki. Nang Bali ya Tante Lulu. Masuk. Balik tar kene iki ya. Kok wis koyo artis ate dolen nang Bali bareng. Balik kampung kene lho cedek. Mau balik kampung. Ngarang. Nang Bali Mas nang mate kute. Lho, Mas nang balik kampung lah apik sih lu. Nang Bali bareng. Ingon. Nama elep sa keluarga nama. Nama elep. Aku tak kerja cak gini. Cidak-cidak anai. Bali ku ado. Untuk biaya ake. Coba kan bola.